Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore guys, kita jemput paketnya Kanjeng Mami yuk. Kemana? Ke Mangku Ceklan. Cukup. Gak. Gak dinilai. Kameranya mau tutupi bila? Sik. Wis. Mundur, gak mundur sik. Nah, aku salah tutup berarti coba. Sudah hijau. Cukup bergeser kok. Hijau sing apik, Dek. Ayo, ya duduk. Enggak. Urung tak isi bensin. Tapi sangune bensin mergo ora sangu dhuwit. Ora sangu dhuwit. Pengen delok keiritane cherry ya, Bro. Aduh, Mantap guys. Sembok video kok aku lah. sapa delene? Profesional ya dirimu ya aku ya bermacam-macam toh. Kita ambil paket guys. Liwatnya ndi? Rene lagi foto ribang kudu ae. Ribang ngiri. Karek kok nek ribang minggu iki. Jablas sae kok nek ribang minggu neko. Kali sae nah ya mau karek jablas sae. Kok menggoe nek kok piye? Lah kan terus ngene, gak penak. Enggak masalah, profesional kok. Oh alah, profesional bro delok. Lah gini ki lha aku simpangan jadi gini ki wis ndredeg kabeh. Ora nyetir ndredeg apa nek nyetir. Ya. Lho. Tuh. Rono kok ya kadoan ketean apa bensine mana-mana. Lah kuwi kan nekuen. Enggak apa-apa. Pojokane pas kuwi lho. Lu gak apa-apa nek wis iso. Ngenyek. Lewat perapatan. Iya iya. Kok lare lampu merah. Terus kene kene nek kowe iso kok. Ketemu tatang. Di ngaren iki diterno njupuk paket. Pengen ngasal tanggone. Biasanya tak usungi mbok motor. Sing biasane ngeterno ning omahku wong iki tata. Boning iki tapi aku ora bales badanku. Sapa? Mas Chandra wis sing tumakane montor kawak minti kawak iki lho. Kan di UCNE, lha dhek ngantang, jadi kan tak kandhani. Wis sekoke sang lemes ya, guys. Kayak lemes berarti pengen. Ya kudune nek muatane dadi penak. Oh, mbien nantep ngono. Ya. Para montor kalah mintin kuwi. Adra 800, lha wis sekoke kan klemesan. Jeblak saya dino centut ana wes. Cek kroso ae metu terus kono pas pojokan kono lho. Urung tahu kita ajare nih. Urung tahu. Atra jarang. Seringnya diterno kan iki mbok wong tak WA rambal sih kena apa badanku. Kayak kan ngantang nek paket adekno aku Mbak kok tak terne. Jadi aku di moro kantor dhewe perkarane yo kuwi wong tak WA rambal sih. Apane colong wong. Ora iki gambare cek tetep. Kalau aku disetop kok. Siap. Stop ya wes nyala. Kono nganggo sapam nyetop. Lah ratane ndeke sana. Pak Nabil. Wala Pak Nabil kerjane ning kene. Iya. Ya, pas pojokan iki. Iki lak JNE nek tulisane kuwi lak. Ngguri. Iki lho. Oke ya. Heeh. Ah, motor. Nyetor dhewe. Sik. Ya wis parkir nang. Ya. Remku mandi guys. Rem asli.
Beli tak usungane. Diusungi dhewe guys, pakete guys. Enteni kene ya, Mas. Kembali wangi lho. Hah? Kanggo kelambi. Ora apa-apa. Nah. Nah, hai naik nah. Naik Hah? di sini, Apa? di sini naik. Orang ngene kok mesinnya mati jere guys dino guys. Ora mati nol iki nol. Cuman saking halusnya mesinnya toh. Nah. Ambil air. Lah. Apa nganggo atraksi? Naik berandang. Minta bensin apa? Karo. Ya, entar. Pas entak guys bensinnya guys. Yo pas mandek. Ya kan. Perlengkapane ora sanggup Isinya habis. Ini bensinnya habis tak? Jadi gak Bensin. mobil apik enekan bensin. Carane ngene guys. Pom bensin ra kanggo. Mobilnya ra payu pom bensin lah rai. Dari sini pom ditolaki. Samono tekan omah borak wingi. Ora payu ning pom bensin e. Ora sanggup dhuwit sangone iki lho ra metu. Tadi metu ki. Iso apa ora? Habiskan.
Sang dia sangone bensin. Iya Mas Chandra. Nah, daerah. Sudah. Wes ki. Ditelepon aku ngundingnya aku marah nenek kado basela. Oh, ini, Mbak. Iya, monggo. Teh. Mobilnya minum haus. Ngenes soe. Ngenes piye lagi ora kok. Lah ora payu pom bensin iki. Ini pom bensin ditolak iki. Wes, yo. Rupane nang giadek. Boleh. Sangi dan dodol. Endel. Kali wae kok. Wae. Loh. Prosokno kene lho panggone kene kok dadi resik terus ora kena debu. Lawangnya otomatis kadang buka dhewe. Gak melok-melok rasa gawe-gawe Kayak iki. iki lho ben ngompose. Wadiku kadang ora kena kok. Langsung lah iki. Motor istimewa kok padano. Sangune jerigen bensin sangune banget banget. Odong mini. Iki wong-wong no wis padha didol-dodol. Kene cek keraan mbone diparahi. Suwelas. Terus ana paketnya apa enak? Mantap. Ora patek blodak paling kocone kuwi lah. Sing blodak. Ya tapi nek sing nyetir aku nek brodak kan enak yo beli rumah tamu. wah. Sopirnya canggih. Kabarnya buru-buru guys. Maju. Gak rating. Sekotnya istimewa. Yo ini bangnya belanjaran nyirangan. Apa? Ora roh. Lah gue. Setirnya otomatis kok. Apa? Klaksone mbok karo. Kepencet kok. Punjah Wonorejo. Setir iki mbok kenal kok juk-juk makan dhewe aku ora roh. Kok iso? Yo iki Paling ketindih tanganem kok. paling urung sempat iso bali ora ketindih. Oh, beli. Pencet. Dari marka kan nyinceng iki pas. Sampai susu yo nyantai. Hero iso. Tegang. Udah kabeh. Ini ra ngono mangan. Dari marka kuasai dulu. Oke. Sebentar. Kok jane wong nekat berarti yo ora roh jalur kan. Terus masuk lorong pulang. Nah, ketemu pendek. Kono kanan telon kono lah. Iya. Ora usah wedi, roda 4 kok. Masane nek roda 4 nek gak anu. Orang arah doling ngono lho. Ya. Ngomong piye? Angger yo. Yo ora krungu ya iya. Tapi lungguh ning kene suwe-suwe kayak panas ya.
Mana sang sore mesin. Ya, Tapi ya. kene-kene. Perjalanan Jawa ya hangat mah. Cocok kanggo wong sing ape lahiran iki. Anget, Ya, bukanya cepet. Darahnya sok-sokan. lancar. Lho. Sok-sokan ora sok tenang. Kan nek opo ra ngono. Patu mbok terak. Ora mungkin. Iki lho. Ora mungkin. Iki. Agak listrik peper. Sehari ini tenan. Wis pas nganu, ganjel. Sampun le. Semedun ora le? Kuat ora le? Kuwi kok ya pendang diusungi kok malah. Kok dibinekno ayah? Apa? Dia apa binekno kocok ini diusung kok. Dulu kuat sih. Kuliku loro. Gentenan. Siapa yang kelemi? Cek loro. Ayo. Yo. Sulit. Nah, ngene kan nggo angkut-angkut. Yo nek wis koyo dek kaya akeh bek sak. Ndak dulu nutup kaca iso apa ora? Wis. Kira ada salah mek apa? Lampune kakno. Madang. Teges lagi teko mau sing ngusung aku 10 karton. Iki 5 diwangi. Wesnya Oke. dagangannya teko. Aduh. Kata-kata hari ini Redek kabeh.